Aja pernah nitip ladaku mecah lanang. Aku ki meng titip iki lho. Butuh sitok. Butuh sitok. Nah, kita nggih masak rawon sak desa apa piye? Gepres. Nah iya. Ya. Ya Allah. Pak. Aku ki titip ladakune meng siji. Lho cilik-cilik lho Bun. Isin aku tuku ning bakulen iki tok. Ya kan ora apa-apa, minta lada satu tok. Lah lek tukunya apa ning Isin. Dek, kowe barang iki ora ngono. Bose ndek wau sing engken, kula manut mawon. Isin jo tuku. Gede lo tuku bensin 5.000 lho Bun. Lah iya tuku ladakune 2.000 wae. Gak oleh ambek bakule. Regane 3.000 ndek wau. Lah iya sitok ae berarti. Iki lho isine 1, 2, 3, 4. Aku beli nih 5.